Nek dikandhane ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugah ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tru. Wah, Bagong iki kandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Ah iya ya muga-muga iso dirembuk. Kok ana wong kok malak? Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya idian tenan. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer tok petok. Iki Bathara Guru ya, nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid lek ngenteni ra ya cilaka to. Wedhus, wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Progo. Kulon Progo ngendi? Ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cak-cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manik Maya. Ya Jati Murti. Kuwi adine bapak. Wah. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae ngene lho. Heeh, aku ya gumun. Hong wilahing. Lho, malah janturan. Awigno mastu namat sidam. Bagong halus banget. Wangsulan, wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun, pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar kowe. Jare Semar ganti ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene-ene tak andani ngene. Basa dewa, heeh. Kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem ulun kuwi aku. Ah, telu saiki. Ki ulun ulun ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibot telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya, iya. Slamet tekamu. Basa mil. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk om. Kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu, guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti, Kakang. Ya tak tampa, tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng reng reng. Ngapa? Kowe raku grup kita. Iya, iya. Sakarepmu, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, Gareng ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong, Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ki ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang Nala Garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wongsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindhak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Aten nek idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas, tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi andados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami keplajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat Bali Martyu Kundha. Nalika semanten tumuli kula nitih priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang kula nuwun sewu. Mboten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten, namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong. Sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat Bali Martyu Kundha manik Kakang Semar. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing oh oh pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja. Mula guru mbok ya aku wene ana. Wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya guru wene ana pangapura. Ngopo to, Pak? Aku arep dijak nang ndi ya, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo ya, Pak? Ngopo ya, Pak kok ngopo ya, Pak? Terucat. Ngopo ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana mergo kowe wis tau tate suki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk prabeya nggone bakal mbangun, ha to. Aku ra isih elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar, mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Lho. Aku urung ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ah, meng sumpah kok. Meng sak sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulunana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara, para jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek, kosek. Kosek. Heh? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Hah? Ora. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungsa. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan nggone kanggo nglawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungsa ki ngolet. Buta mbales, Pak. Aku ki menungsa. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembatan. Mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to? Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Ming merga mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu, aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Ismaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa, tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to? Hah? Hah? Betara guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak mung kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah hatimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wong ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhakake kula wis ngirit wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalekke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku suwe-suwe mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur terus waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karu-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto wadyabala Durandara wadyabala dewa. Lah lak tegese dewane do ora ngopo-ngopo to. Upama sumuk rak mung ngucul klambi to. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa njangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso ngglindhingke mestakane Semar. Waton kowe iso ngglindhingke sirahe Semar kakangmu iki, boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali rismanipun Lurah Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten nonton Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu Pak, bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelip, menyelam, menyelam, minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki prabeya nggo mbangun desa. Ha to, Pak? Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki probiyane, aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ha, ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora. Ora apik kaya ngono. Ah, Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro, dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Nggih. Mungsuhmu engko ora baen-baen para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-mbunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temama. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestakaken dawuh. Mbun-mbunan kula, Pak. Wah maknyes. Edian. Kula ditumbak ya ora temama, ora. Disuduk keris ya ora temama, ora. Diserkel ya ora temama, ora. Gleleng iki aku arep ngajar dewa-dewa, Truk. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Ngene. Loro dikeki kok aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat padang ya, Truk. Ketetesan soalé ngono. Kula mboten lega raos sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepuh, kula nyuwun dipun dilat supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin. Ah iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyakra bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem nun bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyuwun pangapunten Bapak Semar nggih bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ngene wae, Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak anak menang sapa? Aku wis 2 sasi ora lho, Mer. Kowe kok kumawane ora. Kekudungkulmu, Mer. Wong penyani kula niku kaliyan bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyangkra pun sing mboten-mboten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing bale wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa gong biyen olahragawan pencak silat to? Heeh. Wah, kuwi pothok biyen. Ngarat boto papate prel ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Oh, kerupuke. Aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petruk dalem, Pak. Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku weling karo kowe ya. Dewa ki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa ki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa ki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus nggen pundi? Ngantemo di ngantem dewa ki dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Truk ya. Ha iya. Omonge. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina ora leren-leren. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Gawe pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nala Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Sendika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh.